Oh. Sineguk sewantun gendika capek ingkang wonten sakjawining pendhapi pring apus. Ning Sang Hyang Jagat Girinata ngawi dhateng ingkang Raka. Bathara Narada miwah sangyaning para Durandara. Salahnya pating bleber pating celor pira tirta mludakaning daratan. Nata srukacaryan marang aturira Sang Resi kaneka putra saksana gya nyidikara. Oh, ah mrekencong mrekencong arudayang Pak Pak Pong Bu Bala kali cudhe sapa sing gawe Adi Guru keparengan dhateng ingkang Raka ing Sidik pangudal-udal lan para putra-putra dewa dipun kanthi wonten papan dunungipun Bagong. Menika wonten wigatos menapa Adi Guru? Senajan ingkang putra penyarikan ugi cumadung dawuh Rawuglun ingkang putra Punindra ki cumadung dawuh. Kula inggih nyadong dawuh Rama Pukulun. Pukulun kula inggih nyadong pangandikan ulun Kakang Narada. Marmane ulun tedhak utawi humyang marcapada marepake ungganing Bagong krana nalika semanten nampi dawuh dipun timbali Kakang Ismaya lumantar pameling dene suraosipun Bagong kalenggan mriku gadah gegayuhan badhe mbangun desa. Nanging wonten syarat lan srananipun. Bagong badhe mbangun desa. Lajeng srananipun menapa Adi Guru? Bagong nyuwun supados kula maringaken wujudipun plemper tangga jiwa lan jambu depa nirmala. Monggo menika dhaharanipun para dewa ing kayangan. Lah nggih. Lajeng paring pun Adi Guru maringaken apa mboten? Dereng Kakang. Nanging perkawis menika malah saged kula kangge pancatan anggen kula badhe ngendih dhateng Kakang Semar. Loh, malah kangge pancatan ngendhe Kakang Semar niku pripun Adi Guru? Nggih. Kangge pancatan anggen kula badhe ngendih panguwasanipun Kakang Semar. Pramila kula badhe minangkani panyuwunipun Bagong nanging srananipun Kakang Semar kedah nyembah dhateng ulun. Loh. Lah kok sranane Kakang Semar kedah nyembah dhateng Adi Guru? Krana Semar menika ingkang nuntun dhateng titah supados sami nglewar anggenipun sami nyembah dhateng ulun. Ingkang dipun kersakaken Adi Guru kados pundi? Kok lajeng wonten pangandikan bilih titah tiyang menika sami nglewar ngawur dhateng panembahanipun Kakang Narada. Sesembahanipun jagat raya menika namung dhateng Bathara Guru, boten wonten sanesipun. Lho, mangke riyin, mangke riyin. Sesembahanipun jagat raya menika inggih dhateng ingkang nyipta jagat raya saisine inggih menika Gusti ingkang Maha Agung, ingkang Maha Suci. Lah kok ah ta inggih namung Bathara Guru panguwasa tunggal donya prapteng akhir. Mila selagine Semar niku tasih urip nggih niku sing ngiring menungsa supaya padha bekti nindakaken limang wanci jroning sedina sewengi. Terus do dikandhani wong sugih kudu padha andum rejekine marang wong miskin utawi ingkang dipun wastani zakat fitrah. Banjur sing waras wiris malah kon nindakake kudu poso. Lah mekaten menika yektine namung ngiring menungsa pados sami nyembah marang pangeran. Ah lah nggih. Ah nggih pun leres Kakang Semar niku, Dik. Yen panembah jati menika namung dumateng zat ingkang murwing zat. Gusti ingkang Maha Nasa boten saged. Sesembahan jati menika inggih namung kula. Namung Bathara Guru ingkang wajib disembah kalebet Kakang Semar ugi kedah nyembah dhateng Bathara Guru. Oh lah ta. Oh lah pancen marai ruwet nggih wonten mriki menika. Mila Adi Guru pandanipun lan lekasipun Adi Guru menika mangke tartemtu badhe dawa buntute. Kirang bejo sembiripun paduka Adi Guru malah badhe sinuraking jagat. Krana paduka malah damel geger. Eling lho Adi Guru, eling. Paduka menika ratu-ratuning dewa. Dados tumindak sapecak ngendika saklimah menika kedah sanget kedah saged kangge tepa palopi para titah. Lah yen Adi Guru ing mangke nyimpang saking bebener nerak angger-angger lajeng kados pundi jagat menika. Nanging ulun menika gadah panguwasa. Lah ah iki saya ora cocok, ora cocok. Ora sarujuk leres Adi Guru nggadahi panguwasa niku leres. Nanging panguwasa niku mboten kangge nguasani, nanging kangge ngayomi tur malih Adi Guru. Kakang Semar menika kadang werda paduka. Lah kok sedulur tuwa nyembah karo sing luwih enom. Mula ya lumrahane anak-anake Kakang Semar do ora trima. Kalebet kula. Perkawis menika kula mboten sarujuk. Dados yen wonten menapa-napa kula tunggak waru tunggak dadap ora melu-melu ora melu nggarap. Dados Adi Guru mangke nampi welak ing nampi wewelak mangsa nggode Adi Guru. Caca muntap lir genetap netra kocak ngundar andir. Hitupnya mangala cakra. Oh, kathah-kathah pengendikanipun Kakang Narada menika malah namung ina kaliyan ulun ya Bathara Guru. Wosipun yen Kakang Narada mboten nayogyani monggo Kakang Narada wangsul malih mawon ing kayangan perkawis menika ulun tanggunge ulun tanggunge lan ulun ingkang badhe ndadhaki. Lah rak ngaten. Pun kula ora melu-melu nanging tumrap kula bot-bote urip sawiji-wiji mekaten namung ngundha ing karma para. Sapa nandur bakale ngunduh. Mang titeni mawon yen ala mboten badhe tumama ing becik Adi Guru. Menika pungkulun Narada malah lajeng oncat. Inggih. Wowu kulun Narada sajaipun mesgul penggalih. Ya wis ben ingkang baku Bagong wis wani murang tata marang ulun. Kita kabeh wae supaya padha merepeki marang Gareng Petruk Bagong. Babarna sirnakna pisan malah Kakang Semar uga bandanen. Samangka banjur digawa munggah ning kayangan cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Inggih. Ngestokaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pangestu. Kula inggih nyuwun pamit nyuwun pangestu. Inggih kula nyuwun pamit pukulun kabeh wae ingkang padha surtiti ati-ati. Bawaning kang sinungwadi Syawadi jagat nyo kinarya momong kinarya momong sarira tunggal. Ong duh truk tenane truk aduwe nilai irana mau pukulun Bathara Guru nggawa para dewa. Lah iya to jan kroyoke kroyokan apa jenenge kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan tenan nek iki Kang. Kabeh yang merga saka Bagong sing wis wani karo Bathara Guru kuwi. Lah ya nek ngene iki lah ya kabeh terus melu repot ta. Ha ta, Truk? Iya. Kabeh melu rekoso. Iki dong apa ta iki? Kok do grundelan to? Kowe niate do ikhlas bantu apa ora? Ya ikhlas ki, ikhlas, Gong. Aku ki kakangmu ki ya ikhlas nek kon ngewangi karo kowe. Lah gene ngono kok. Padha gemremeng. Do wedi apa? Lah ya nek jeneng musuh karo dewa ki ya wedi to, Gong, masa ya ora wedi. Ha ya wedi kena ning ya aja diketokke, ben ketok nek wong ampuh ngono lho. Ana Semar mosok mung musuh karo dewa-dewa wae kalah. Nek engko kalah tenan. Nek mengko kalah tenan malah kepiye? Ora nek kalah ki wis to. Percaya karo kae. Wo lah kae wis mara tekan kowe. Dewa-dewa wis tekan kene iki. Wis pokoke ditekati wae, tekati ngewangi Bagong. 3 vs 3 imbang iki. Aku tak musuh karo Bathara Indra kae sing dedeke gagahe meh padha karo aku. Aku tak musuh karo Bathara Penyaringan sing padha cilike. Engko lek Bagong kepiye? Aku wis ben musuh sing mrengangah kae, Yamadipati wis ora apa-apa. Kae dewa tukang jabut nyawa. Tak ladenane padhake. Iki punakawan ing atase mung titah nanging lha kok padha ninggal tata krama. Nyatane Bagong malah wani nantang Rama Pukulun Bathara Guru. Yo anggepe apa punakawan iki? Oh lah dalah. Sajake do wani tenan karo dewa. Jabut nyawamu. Wis ben ayo dadi wanene. Nek perlu rasah basa iki. Ngopo basa barang punakawan? Anggepe apa karo dewa kok tanpa tata krama? Wis ben. Ora perlu ndadak ngajeni karo dewa. Anggepe apa? Adhiku Bagong duwe kekayaan utama bakal bangun desa. Kok Bathara Guru ora trima bapakku Semar malah kon nyembah karo Bathara Guru. Anggepe apa? Anak-anake sing ora trima. Truk. Nggih. Wis rasa ndadak kesuwen. Rasah nganggo tantang-tantangan gek gelut wae. Wah ya wis ngono ki ditekati wae. Ayo Gong, diperangi digeluti Gong. Oh, oh. Ayo. Padahal ora iso gelut. Sambato. Ya, kudus. Ayo maju rene Petruk. Adiwa tak antem nggon sirah iki ora ngopo-ngopo, nggon dhuwur iki ora masalah. Lah yo aku yo ora ngerti, aku yo ngono, Gong. Wis mempeng lek ngampleng bres. Lah kok kaya tanganku ki mandek lecekilan saka sirah. Ha apa? Aku ora memperhatikan iki mau. Kang Gareng kowe, Kang Gareng. Aku ya padha kaya ngono kuwi. Tak kungfu barang. Tanganku le klawe ngono kuwi arep tekan nggon kene iki ana apa jenenge lete sakilan. Waduh, lha iki gek le arep mundurke kepiye sik tak ngeling-eling. Wah, aku kelingan aku. Piye, Gong? Kowe kowe aja ngantem nggon kene. Aja ngantem bagian dhuwur. Ngantem ki saka weteng medhun. Saka weteng medhun. Heeh. Jajalan to kono temen. Oh ya tak majune meneh. Gong. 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 Kang. Gong. Kejabut nyawamu boleh. Gong. Gong. Kejabut reng. Ya wis tinggal minggat wae ngopo to? Malah karwane ora le ngewangi kok. Dong apa? Ayo. Durung wayahe dijabut kok dijabut ora iso. Ora iso. Ora mungkin wong ampuh aku ki padhake. Ki mau kowe ora mati kowe do. Seneng to kowe to? Ayo to. Ayo ngaku wae. Heeh to? Ora Gong, ayo. Mung kurang kowe lho Gong sing durung menang ki aku wis ngundurke Bathara Indra, gak Kang Gareng wis ngundurke Bathara Penyarian. Oh kurang aku to iki. Heeh, kurang kowe tak jabuti nyawane. Wis ditonton wae Kang. Heeh, ditonton wae. Padhake kae iki. Cah gleleng ngono kuwi. Medun, Mas. Iki ora kok iso urip. Kleru njabut. Kleru njabut kowe. Wah, ketoke wis tak jabut nyawane. Hanyatane wae, Mas. Yo. Heeh. Isih urip, Bro. Padhake kowe iki jabut iki sesuk ajar sik. Ajar sik sinau sik sing bener. Wis kadung mlebu awakku blus metu kok rasangu nyawa. Lho isin to? Isin aku, Mas. Tak contone kok ngene. Apa kowe iso? Iso wae. Waduh, aduh. Waduh. Es beres. Piye, Gong? Beres. Tok ngapake jabut jenggote. Jenggot tok diklabang. Ayo gampang banget narik to. Ha iya. Neng kuwi ngono ki mung semaput lho. Heeh apa? Nek rada rene. Waduh, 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 waduh. Gong kowe ngopo ya, Gong? Ora engko. Apa jenenge? Keset aku kuwi. Neng kok rada ana grenjel-grenjele iki apa ya, Truk ya? Mulane kok gek digorono wae mesake kanca-kancane lu mundur done kono kok kuwi nang kono dhewe. Syarat wae, Bro. Rene, Mas. Oh, Bagonge kejem tenan nek Bagonge. Anarkis e Bagonge. Ayo rono. Waduh, aku wis ora iso ngopo. Wis ayo to. Aku ora ngayal to, kandhani kok kowe iki. Aneh. Oke. Ayo rono yo. Ora ngayal to kowe iki. Truk, kowe iki ngapain, Truk? Yo rekane iki niroke Bagong aku iki. Waduh, aku lara kabeh awakku. Ayo rono. Iki sarana apa ora jabut jenggotmu meneh kowe. Wah iya, tak mundur, tak mundur. Padhake kene iki cah ampuh e, Bro. Sembene ayo endi dewa endi meneh sing arep maju perang musuh Bagong. Atas dewa-dewa wae kalah karo Punakawan. Punakawan gawe wirange para dewa Cis Trisula Tampanana. Woi, woi. Rono wae, rono wae. Ngopo e, Gong? Sumpah serem banget iki. Ngopo kowe iki? Sapa jenenge? Sapa? Matur karo bapak alon-alon. Nggih. Sugeng dalu, Pak. Piye Bagong? Atur uninga bilih mobil dengan plat ora kuwi, Gong. Kudu to? Kudu. Kowe iki mau weruh apa kok mlayu nganti kaya ngono kowe? Pak, ngene, Pak. Piye tole? Iki Bathara Guru. Bathara Guru maju apa jenengane? Maju perang sang Ucis Trisula. Guru tak adepane kene. Oh. Kakang Semar. Ngono sewu yen saiki bahasaku tak jabel. Lan pancen kabeh wis tak dadaki. Iki aku wis ngros ngasta pusaka Cis Trisula. Iya guru ya. Kowe saiki ngadepi marang aku nggawa Cis Trisula. Pancene mono aku ora wedi ngadepi. Mbok ya tok tamake malah bakal tak ungalke dadaku. Ning mbok ya dipikir. Nek kowe arep mateni Semar kok ning Marcapada? Ya nek Semar tok tamani Cis Trisula ki tumekaning pati. Nek ora, apa ora malah barang wirang kowe? Apa ora kucem asmamu Bathara Guru? Mula wis ayo. Aku arep tok kapake, arep tok jur luluh aku anane mung manut. Ning mbok ya aja ning Marcapada. Sing mbok karepe kepiye Kakang? Wis to, pusakamu ki sarungono dhisik. Tak jak rembugan apik-apik ngene ya Guru. Kaya kandhaku ngarep mau suru dinulu, saru dinulu nek aku karo kowe iki sedulur kok padha regejekan. Lah nek kowe arep mateni Semar ning lehmu mateni ning Marcapada ki ya saru. Saru nek didelok para titah Marcapada kene. Mula wis to, aku arep tok kapake, arep tok jurula aku anane manut ning aja ning Marcapada kene. Ayo rasa mbok bondo saiki aku gawane ning kayangan. Aku arep tok kapake manut neng watone gegayuhane Bagong nggone bakal bangun desa bisa kasembadan. Waton kowe mengko gelem menehi Bagong ya kuwi wujude pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Semar arep mok jak kepiye arep tok kapake anane mung manut. Kagyat risang kapirangu irangkul kinempit kempit dosang retaning bawono. Oh, menapa menika saestu Kakang Semar? Aku wong tuwa dasare aku ya dulurmu tuwa. Aku ora goroh malah ora mung aku sing mbok gawa ning kayangan anakku Gareng karo Petruk iki mengko sisan ben melu ning kayangan. Lho, Truk, awake dhewe arep dijak ning kayangan karo bapak. Lah terus ki kok Bagong kepiye? Bagong ben ditinggal ning kene. Mergo Bagong lagi duwe gegayon arep bangun desa. Oh, lah mangke terus gara-garane pripun, Pak? Gara-gara ki lak sing penting tetembangan to. Mau Gareng karo Petruk wae nunut ning kayangan. Nunut ki ora masalah. Wo, Gong. Piye, Gong? Kowe ditinggal dhewe iki kepiye? Ya nek pancen do tegel tenan ya kono tak ayane dhewe. Guru wis ayo ora usah dadak kesuwen. Kantinen aku munggah ning kayangan karo anakku Gareng karo Petruk. Monggo Kakang Semar. Tinggal ya, Gong. Gong lak tinggal ya, Gong. Wes, tinggal meneh. Rumangsaku kok ket mau gur ditinggale. Alah ora melu gara-gara. Mung arep njaluk apa pelem karo jambu kowe kok angele ora njamak. Kok ya dingel-ngel men to uripku ki wong ya aku duwe gegayuhan sing apik, aku ki duwe apa jenenge rencana sing kira-kira ki bisa membuat Para masyarakat ki do seneng kok ya ndadak dingel-ngel ki. Kok kaya ngene to Pak, apa jenenge pacobane Bagong kok abot banget ta iki. Aku ki ketoke rumasaku ora tau kleru nek karo dewa ki ora tau duwe salah, lah kok nganti dingel-ngel kaya ngene. Bapak karo kakang-kakangku berdunggaken nang kayangan. Mbok arep di ngapake nek kok saka pirasate Bagong kok punya pirasat buruk ya. Neng sing jenenge apa jenenge duwe gegayoan ki ora kena apa jenenge langsung terus nglokro mbasan ora ketemu dalane terus trima wurung wae. Wah aja kuwi dudu jiwane Bagong. Bagong kuwi cah ampuh. Ana nek ngene iki nek dhewe ya mumet ndase aku. Sik. Bapak ki duwe sedulur tunggale ki 3, sik nomor 1 ki ana Siwa Tejamaya Wataga kae. Wah, aneh. Aku entuk ide, ide cemerlang nek iki. Iki umpama aku sowan ana nggone Siwa Taga iki nek njaluk bantuan ngono kuwi karo ngejokke proposal ki kira-kira ditampa apa ora karo Siwa Taga kuwi. Andra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre om sekar kadung ko ngas kandhanyo maweh raras retnaning driya Kene lho tak jak rembugan bawa rasa. Ha iya Kang. Kok ketoke iki Kang Togok kaya cawus guayamu kok sajak nyolowadi iki ana apa to Kang? Ngene ya Lung. Aku ki critane rak aku ki ngimpi to lho. Nek ngimpiku ki ngimpi elek. Lah ngimpi apa? Gek terus teles ora lehmu ngimpi kuwi. Wong ngimpi elek kok dipadhakke mimpi basah wae kuwi. Kok terus tekone teles apa ora ku wah. Kowe iki kepiye to Lung? Ha ya mbok menawa. Ya mung gumun wae. Kok aku ki ngimpekke karo Semar ya Lung. Kowe lah ya lumrah, lumrah. Wong Semar ki ya isih sedulurmu to. Lah isih adimu to. Lah ngimpi kepiye to, Gok? Aku ku ngimpekke Semar jroning pangimpen. Semar ana anak-anake iki lagi padha dharma wisata. Dharma wisata ki piknik-piknik ning samudra do numpak prau. Lah kok ngerti-ngerti alune ombake iki gedhe. Praune guling temumplak. Semar sak anake do gegulung ombak. Gege iki pertanda apa ya Lung? Alah mbok wis kok. Ngimpi iki mung kembange wong turu, mbok ya wis rasah digagas. Lah ning lehku ngimpi iki wanci parak esuk wancine puspa tajem, Ji. Mengko gegek ndara dase ya sing dadi pangimpenku iki ya Lung ya. Tan samara pamoring sukma. Sukma winaya ing asepi. Siwan ing kalbu. Ora ya kepiye wae Semar ki sedulurmu nom. Nek pancen rasamu ki ora kepenak, apa saiki dikaroke wae ning Karang Kadempel? Apa ya kudu ngono kuwi ya Lung ya? Lah iya no. Dikaroke ning Karang Kadempel. Apa kudu ning Karang Kadempel? Kula nuwun. Kula nuwun. Sapa Lung kae Lung tileke Lung? Sinten nggih? Kula nuwun. Lho kok kowe to? Ora guyon Lung, guyon tilek ana lho. Sinten nggih? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Kula nuwun. Assalamualaikum. Sinten? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Kono mlebu Lung bane marah emosi. Mang mlebet mriki Mas sinten niku mang mlebet mriki mboten napa-napa. Kula nuwun. Mong mlebet, Mas. Iki iki dikunci. Ah wis luweh lah. Rawange ra iso dibuka wae. Oh, lha pung Bagong to. Heeh. Wah kok iki lawang geser, Gong. Tok surung arep tekan esuk bodho ora bakal kebuka. Lah kok lawange wis geser nggone Semar wae lawang wae disurung sithik ambruk. Ora wangun blas nang kene lawang geser. Oh, oh piye slamet to, Gong, tekan kene? Heeh, slamet. Kok dhewe iki? Ah kadang wis ora duwe kanca aku saiki. Ah kok ora duwe kanca ki kepiye? Iki mau kuwi dadi kuwi tak critani ya wae ya. Yo, aku kuwi lak duwe gegayuhan. Heeh. Aku kuwi duwe gegayuhan ya kuwi mbangun desa. Terus aku ngrawuhke bapak karo Kang Gareng karo Petruk. Terus lakon ewang-ewang mergane sing dadi apa jenenge syarate gegayuhanku kuwi ben iso apa jenenge lancar ben iso sukses ki kudu nganggo pelem pertangga jiwa karo jambu mangli. Anu sapa? Jambu Dipa Nirmala. Ngono, lha ku lak ya nggone para dewa to, Gong. Ha iya. Terus bapak takon apa jenenge ngundang Bathara Guru. Karo ndemok kunjungan ngene iki terus Bathara Guru mak clorot medhun ning nggon aku mau. Heeh, terus nah kowe tak tembung pelem karo jambune kuwi mau tak tembung. Diparengke apa ora? Ora, ning malah apa jenenge digelem marengke nek bapak ki wis nek bapak ki gelem nyembah karo Bathara Guru. Lah kok kaya ngono kuwi? Lah aku kan sing sebagai anak ragil kan ora trima to, wogok-wogok. Iya ya bener nek ora trima. Terus kepiye? Ah terus dadi sulaya rembug. Terus dadi geger kriwikan dadi grojokan geguyan dadi tangisan kaya ngono kuwi. Oh lah terus aku Semar karo kakang-kakangmu Gareng Petruk kuwi do nendi? Iki dadi gawa ning kayangan terus mbok arep dikapake ning ketoke Bathara Guru kuwi ngajawatine kakane Semar. Nek arep ketoke mung arep dicemplungke ning kawah Candra Dimuka. Oh lah kok kaya ngono kuwi? Lah terus saiki karepmu piye? Ya karepku kuwi nulungi lah saisa-isane ning aku ya wis ora wong aku kuwi ya mung derajate Bagong ora duwe kekuatan apa-apa. Mulane terus aku sowan mrene iki arep njaluk pitulungan karo Watogok. Ngono, Gong. Heeh, anu nggih anu iya. Aku ki wis melas kaya ngene iki mau teko kono tekan kene ngepit. Lek ku nyolong nggone bakul es degan. Kuwi dadak doyak-oyak sik. Apa ora ngenes tenan to aku kuwi wae. Oh ya, ya tak tulungono aku ora iso nek kon nulungi kowe melu munggah ning kayangan ora iso. Lah sebabe wis pokoke ora iso, ora usah perlu didrane, aku tak ewangi ning saisoku. Lah saiki arep ngewangi model kepiye? Aku seneng lho aku nek ngene iki, wah aku dadi bahagia aku. Kepiye arep diwangi cara kepiye? Cara kepiye wis aku mung manut. Wis saiki melu aku ning mburi, mengko tak dandani. Mengko kowe ngilu wong kok lak kowe pangling karo awakmu dhewe, Gong. Oh ya ya aku mung manut. kok ora lungguh ngisor? Kowe wani lungguh sejajar karo Arden Arjuna. Apa kowe wani kok medeni to, Gong, kowe iki, Gong? Lha iku macake iki sak isa-isaku ki raimu ya tetep dadi pasuryane Raden Janaka, lah kok malah tetep kaya ngono kuwi bentukane. Didandani meneh bae. Aja kaya ngene mengko ndak keconangan nek aku munggah ning kayangan. Tulung aku dandanono meneh. Wah, tak dandani meneh, Gong. Satria Madukara Raden Arjuna Sasrabahu. Rasa nganggo Sasrabahu Raden Arjuna. Banjur nek wis kaya ngene iki aku kon kepiye Wataka? Munggah ning kayangan kuwi wis apa leku ndandani kuwe wis include. Include kuwi apa? Include wis termasuk apa jenenge kadigdayan. Dadi kowe munggah ning kayangan ngramano para dewa-dewa tak tonton saka ngisor, Gong. Ngestuaken dawuh. Kayon katiyuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawar iris lumrang kandaning puspita ae ana titi sonya madya ratri raras rumendheng akasa bocah bajang iringake anamu banyu segara ngene kapedungkon sesih sesa sireping sawangarka gumantos ing dalu jroning ratri derewa wonten ing kacarita amung Sang Hyang Pertangga Pati ingkang jemedul saking Brangwetan nadan kelengan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing ngamantian dewasane nang wau kawusa wancin wis ngancik gara-gara sukra mangkara tumpak mendo tete tete kaloba sumawar cita anggara rekata Buddha Maesa Respati mintuna eka dwi tri catur panca sat sapta asta asta nawa dasa ung goro-goro goro-goro ing jagating pakeliran sakti amung kromati mijilira parpat punakawan Kilurah Semar Gareng Petruk Sumawana Kilurah Bagong ingkang samya gegojekan madyaning Ngara Ramba alon ariris.